Wis. Wis selanjutnya videonya mangan. Nasi goreng. Toh, mau nek mangan mbok pangane kene. Dituku ki dipangan. Sing iki wis sing loro ya, Mak. Dibuka kabeh delok. Buka kabeh engko dipangan pe amel aku. Iki lho. Iki mas sing ora ono iwake, kayak wase mak ini. Nah, yes. Ayo, terus rasa sendiri coba. Yoi. Tidak lari. Yes, kene mbek mae, gampang sih. Iki koyo nyidam sari mae. Kowe nek pengen yo gak apa-apa banyak. Ayo mangan akeh kok. Mak niki bunyi-bunyi koyo nyidam. Aku iso jeret kudu mangan sego goreng. Ayo, alah Sendoknya mana? ayo gawe. Sim. Ini ki sak mbrang niki mak niku gak entek pemirsa. 12.000 saiki pemirsa, biasanya 10.000, 11.000. Alah mundak 1.000 ya ora pemirsa ya. Apa-apa mahal. Tapi ki porsine sakmene iki ya, Mbak ya. Tetep no. Ini mani ora pengen njaluk iwak ndok tok. Nek sliliten mae. Nek sego goreng kan iwak pitik, Mbak. Aku mau. Wis kene pupuk iki. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo pemirsa, dahar sego goreng. Maknya kok tahu guys. Goreng dewe enak. Bedanya apa, Mak? Bedane iki ya irit. Nek gawe dhewe kan irit ta pemirsa, ya beda karo tumbasan. Tumbas kan enek telure, enek iwake. Tapi gimana kakek iki, Gun? Enggak. Lha iki tuh nyatane. Nunggu piye enek iwake? Tunjuk pra, aku kok gak entek kok. Nanti buat cukur ini ada apa nih? Dedak ya? Ini dedak. Walaupun tukutannya turu pemirsa, tapi ya orang seneng orang doyan nih. Yang lain enggak? Nah, lha kok nek ya kok. Aku tak tokono dhewe-dhewe wis malam-malam pemirsa, nek kaken mangan ya turune ya apa. Mungkin saiki ya ora apa-apa. Aku orang Jepang rasanya depan enggak abang loh. Gak iya. Dadi entel nang segone cepung. Enggak, Mateng. goreng dewe abang. Ini persen dari Mbak Widi, makasih Mbak, tak tambah sego goreng. Mana? Jangannya aku tuh kena merah, pada tutup, Terus anak suci wantri. anak suci gubembel mau sapan. Masih ada, nanti aja ya. Satu kok. Ayo badu. Hidangnya. Ini kok malah petuku telur. Mana betul telur. Terus mending ayo tuku bubur barang aku. Dan memang ya petuku pulau pemirsa yang serafi itu ya gembel neng gini. Lah kabeh-kabeh kok gembel. Wah, kamu deh. Orang gak mulai. Bebas. Kan aku dulu, Pak. Ndok masih greno. Wong ki lah apa ya? Pangan. Ora apa-apa.
Wong kowe ngadohi lawuh malahan kleru ya nduk ya. Ndok ki lawuh. Pangan. Tuwili yang gede-gede ini. Mbok kok Bakule pinter kok ora patek garing pemirsa. Mun nek garing ki mamong kok ora pedas. Ki mang requestku kok ora patek pedes, ngene pedes-pedes yo. Tapi cuma mana bedone iki yang nggo iwak. Ya gak akeh iki. mantap guys. Ah, duduk nih. Ketoke sithik tapi akeh ya. Gak entek-entek. Wes sam doyan. Ini Kak. Nek cara mangan wis jawan ngono tak tokono dhewe-dhewe Bang. Iki wis yani ya yo ya. Preparasi mau ya mangan pemesan. Jam 5. Yo kan Bang. Salam ngono wae. Aku juga mau Kat tes kole. Ki mangak mumpung metu njaba pemirsa dadi yo misane muter-muter ngono. Ki mas apa sing tuku dapin tangi ngono nelekno ya tuku martabak sisan ngono. senengane. Senengane martabak tuku kuwi. Ya mambu ini rek. Iki sing merah cabange, sing tak ndek 15 doang. Sing anding ki ya, aku cok ya. Tenan. Sing rukune Pak No kae ya. Iya, dituku. Ngopi ya. Nah, enaknya mantap pemirsa, jos. Nek gawe sego goreng dhewe iki ya pleh pemirsa yo ngirit. Ya nang tumbas lah yo. Tumbasan kene iwake, eneng doke, eneng apa-apa. Wes. Hanya bojone dhewe ne diem kok kuwi. Aku ora tau mbok tukokno. Kuwi cek dodol. Aku seneng Jakarta anak wong. Oh, Enak kuwi. nah kenapa? Kurang lho. Akhirnya laris sih. Barat sih wis. Kowe wis tau tuku kae. Terus enak tenan. Kenapa tangi? Aja nek tangan bubur telake geni yo ngerti tilake wong resik kok. Kak adae kabeh-kabeh. Misan ki men tuku mentu pamirsa dadi tuku sego goreng, tuku bubur. Memang barat sih ya. Kono-kono lontong. Kalau ora muter-muter nanti ora padha ra dodol. Merah kene ora dodol. Kayak ini. Ndak. Nang kocak ya? Wong, kuwi lho, Bang. Sego goreng ada teko cepu. Jadi terus anak itu memesan tuku bensin.
Emang tuku anu goreng pelanggane Bapak Yamer. Misalnya teko tepung. Aku sego goreng seneng itu rasanya. Heeh. Gurih. Tetep Maksudnya ora pedes no. tetep gini rasanya, Mak. Dek kae apa gelem ya, Guys? Kegelem. Aku nanti kayak iwak terakhir, tak gelem aku. Kayak enak. Nenek cek ndok ini cek doyan mak. Saya jak 5.000 ini. Tapi kondo banget porsinya sesedol. Ya. Iya, maksudnya kok ijek gelem ngono lho, Mak. Apa larang? Ya. Keren. Mas tepak iki lah. Kok sendok endi? Aku sendok iki. Tipak pula kenapa makne jorok lah. Mau tipake dhewe ae. Niki kowe sing akeh. Aku mbok kaki. Sithik ae. Mas mbok karek turu tamak. Nek ngene padha rasa, Guys. Madu rasa. Bismillah. Sego goreng meneh tak pangan dhewe aku yo gantek. Padha iki tak pangan dhewe yo gantek. Dadi men campur aduk. Bubur ki enak apa men saya nek susune. Ijek pancet ya. Rasanya cek tetep. Nah kadang nggak deh. Ini gantian makan bubur mae. Assalamualaikum. Kok tak suwaku tuku untuk propoti. Lawang ra ndek wareg. Lah lesu Guys ini. Aku lesu e. Saiki iki aku lho pemirsa. Mangan awan iki ora tau mindo-mindo gak tau. Dadi mak iki mah lesu. Aku kok kaya kudu mangan sego goreng. Ayo nduk neng tuku sego goreng. Aku ditakari lho ngono. Ya Pak. Kok iso sempu ya, Mak? Apa nih? Jadi ngono ki di apa nanti? Presto. Presto. Nek bakul di presto nduk, dadi ora kesuwen. Aku ini ndek mula pemirsa nek aku kudu gerah kudu cangkup pahit iki mesti ana tak ngono-ngono ngene iki dek. Ya, Mesti pokoke. Mari. mari. Mone gak ngono lonong sambil. Heeh. Oh Gusti, lampun tak bredel kabeh. Ya itu tumbas kali iki ora duwe mae, paringane Mbak Widi. Makasih. Bubur merah ini kok enek kok. Merah ki enake bakso, Guys. Nek bakso merah. Ya. Bakul sing model-model kok gak enek. Heeh. Jangkauannya ora luas, dadi niki ora nek bakul iki nek ora tenanan peminate ora enek pedhot. Minimal wong kene iki cedak pasar kene angkringan, Angkringan. bakul kopi wi. Ya Mak. Bakul kopi, bakul pecel lele. Yo kuwi sing cek ora pedhot mek sego Sing ora goreng, pedhot ya. mek bakso. Kok kon gaduh-gaduh nih ora payu. Ning merah ki jane kudune enek sing dodol sambel lontong lho, renek Sakjane kudune. sore ya. Yo aku ngono piye, Guys yo. Dol mbek Isma ngono. Nguserno bokonge ra, nguserno layahe. Tapi cara kowe gelem buka ngono ki payu lho. Heeh. Wis to. Soal sing ngadol wong nom, Ning ngandenge lipah kono etane lipah. ana kemroyok. Yo. Iya, Mbak. Halo, guys.
Bar ngono impur awan ngonten bengi dodol. Nah anak sampeyan wis gedhe, guys. Insyaallah. Berusaha iki nek wong loro ndo sakjane ngono kuwi. Bakul niki wong loro, nek wong siji nek kabotan pemirsa ya bakul panganan mateng ki nek ijen. Alah, pole kaya apa. Oh, lek aja. Enak Ngono ki wae. Kudune nek sing nyajikno nek sing ngedoli mak yo. Lekek. Dewean alah. Dewean kok ilang regane kok. Iso dewean ya mubeng iki mang dadi sikile coplok. Lating kudune wis siap ya, Mak. Sing diwedeni bakal panganan mateng apa, guys? Kene urung siap wis enek pembeli. Lho. Pokoke intine iki ya duwe bolo lah wis. Nek bakal panganan. Sak pinter-pinter sak lincah-lincah wong ora kaya nek nganggo bolo. Jadi bakal sego goreng mah nganggo bolo ya. Lagi bakal bubur ora nganggo bolo, Mak. Lah bakul bubur rak tukune dibungkus lho. Ora enek wong mangan jaluk mangan Enek nggon. Tapi tukune wong tuku kan nyeleri. Ora bel ngono. Kan ora ribet ya karek ngedoli. Karek. Lah nek penyetan lele tapi pendi dhewean. Iso. Ngene iki yo, anak wong buah iki tuku ya wonge santai. Lah gak karo bojone. Ibat-ibut ngono. Heh, kon pilek su. Astagfirullahaladzim. Bukan yang nggak bubur perlu pemasak iso gurih, manisnya ya pas. Ya mak khusus apa piye? Ditakur aku. Marawis bakul lawas. Ya bakul lawas. Nuknan. Nggak tenang. Wes ya mani pamit ya. Ngamang mak nuruti lambe sing rasane amyang. Yes, terima kasih ya bolak-balik mak nih. Muga-muga diparing rezeki lancar berkah barokah. Paling sehat, panjang umur mak nih pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek gak niki ya merak anak wedok. Aku tuku kudu mas goreng. Ayo lah mak, engko tak gone cepu. Aku petar tuku bensin gage ae. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben bolak-balik wassalamualaikum.